Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Aku manusia yang paling butuh kamu, membutuhkanmu. Hatiku memalingkan pandang hanya padamu, pada hatimu. Jangan lelah menghadapiku. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Genggam tanganku, bernyanyi bersama, karena kamu kekasih terhebat. Manusia yang paling butuh kamu, membutuhkanmu. Jangan lelah menghadapiku. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Genggam tanganku, bernyanyi bersama, karena kamu kekasih terhebat. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Genggam tanganku, bernyanyi bersama, karena Apik kan yang? Oh ya, keren banget. Yang Apa nih yang? aku ini sayang banget kalau sampean. Masa iya sih? Tenan yang. Ini? Waktu sampe ngeceki pasar kae nah. Kalian kan ora? Aku kon nggoni banjanane sampean. Iya deng. Ya balik besok sore. Sore. Aku urung masak bareng. Yuk. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Coy. Woi, Arep nang ndi? Ngaku-ngaku lah sore-sorean. ini wae lah ngumpul-ngumpul. Kene gitar-gitaran kene wae. Ayo. Kene. Sore-sorean. Iyalah daripada nongkrong-nongkrong. Wih, penak tenan yo ngene iki, nembayur. Terang ini. Alah, kok yo ora nek cewek-cewek lewat ya ngene iki. Biasane yo rame. Tapi anake nek parjok wis balik kayane aku delok. Enak yo. Ngene iki sore-sore nongkrong. Tambah nek cewek ngene iki. Iyalah. Kau bilang cinta padaku, sedih
Sik. Ngombe sik. Ciune diombe sik. Mbok wis pecah. Ben ora apa-apa kok. Kowe. Weh, Ben anu. Aku kowe lah. weh mantep tenan iki, Bro. Jombe sik. Jombe sik. Oh iya piye bro anak elek Darjo kae. Be balik ke Jakarta lho. Tambah montok wae kayane. Oh iya, aku mau ki lewat ngarep omahe lho. Kayane nang omahe mau rame-rame lho. Piye mantep ora? Weh yo mantep wong cahe wis balik. Aku mau ngerti sekilas tok buran kok. Kowe dol, rene. Wih, sapa kae? Iya kowe, rene. Rene. Weh, ngalet iki, cah iki. Gebuki yuk. Gebuki wani ora? Hah? Dhisik. Ora rene dhisik. Dhewe pala duit ora jae. Kayane ngono iki. Aku Mas. Yo, sebentar rene dhisik. Rene. Piye Mas? Kowe arep nang ndi kowe iki bocah? Anu warung Mas. Nggo duit ora kowe? Ora enek Mas. Alah ngapusi, Mas. Ding. Ya enek Mas. Tenane. Mas. Ya, Tenan, duit, delok. Mas. Kulo. Gebuki Mana? aja. Gebuki Ngapusi iki. Ngapusi iki. Jotosi wae. Yo wis balik kono wae. Balik. Balik kono, balik. Ampun Mas. Bocah kae lho nang warung ora nggo duit, nang cingire tenan kae. Ngomongi kok. Gebuki Bakal wae. jawa duit. Ngopo guys, Mas? Nganu Mas. Diantemi bocah kono aku Mas. Sopo sing ngentemi? Mbok ora kenal aku Mas. Ora ngerti karo aku apa? Ayo parani. Apa cek ae wonge? Iya Mas, esuk ngumpul-ngumpul ngono kae Mas. Ini kata aku kae Mas. Oh iya, Bro. Kae lho jenenge bose dhewe. Kok yo lucu men lho, kok yo nang anu kae lho film Doraemon. Nobita. Bos, kae kok bos Hah? Nobita ni dhewe kae. Endi? Kayane mbek dirasani lho. Waduh, Waduh, kok karo gajian bos. Rene. Apa, Bos? Kowe sing jotos adikku. ora bos tenan. Iki adikmu to, Bos? Adikmu to, Bos? Ampun, Bos. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Gacuk tenan sampean iki. Ampun, Bos. Nyanyi opo keto lagu kuwi? Tanpa cintamu lagi. Bro. Wis tau wis dolan gane lek Darjo rong. Apa ya wani kowe kae lho pacare ade bos dhewe. Alah, meneng-meneng dhewe dolan rono. Bos seminggu wis ora tau ketok, mbuh ning endi lah, Bos? Piye bro? Wani ora wis ora. Wani lah. Apa ora wani? Sisuk yo janjian semuan. Dhewe dolen rono, gawe ning kopi kan lho enak, aja ngopi. Ngobrol. Woi, lagi Bos. Halo, Kopi. Hah? Kopi, Bos. Rokokmu? Pasing wis Rokok, Bos. Aduh. Ngopi. Ngopi-ngopi. Kore ndi iki? Iki, Bos. Mantap. Iya, Bos. Kon ndi yo bos? Ngomah. Lah nang dia sampean sing anu kae. Kopi ini, Bos. Oh iya. Tapi sih Lah, adikku merantau bergawean di Oh. Jakarta. Pantes seminggu lebih gawe tok. Wah, kon di mau. ngomah. Kopi sih. Oke. Yo ngono aku saya preman. Gawe ning ngene iki. Piye? Ada aman.
boleh. Ih, syarat diangkat juga. Ninggalin banget sih. Belah, kamu. Selang. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Aku manusia yang paling butuh kamu, membutuhkanmu. Hatiku memalingkan. Oke guys, jangan lupa di subscribe. Like, share, subscribe terus. Hey. Mantap. Sukses. Jangan Kowe cak moto, Ndrik. Cak moto. Kuncinya nggak ngerti aku. Ini malah Yes, intine. nggak kayak teman. Yes, ayo gaskeun. biarkan aku 1 2 3. yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Genggam tanganku, bernyanyi bersama. Karena Oke guys. Proses syuting apa film yang kedua? Halo guys. Jangan lupa di subscribe ya guys. Pemain baru guys. Pemain baru. Itu lagi selfie. You like you guys. Jangan lupa subscribe guys. Share, komen, like. Mantap. Terima kasih Pak Dua. Hei, gue sing joto jadi bos orang. Cuk, aduh bos. Gue juga. menghadapiku. Oh, delok kamera aku, Cuk. Yes, ayo wes. Siap. 1 2 3. Hapus dikit. 2 3. Kekasih yang kuat, genggam Iya, biarkan aku jadi yang terhebat. Jadi